Ga, kiriman fotokopi nang dhuwur meja ga, lewat WhatsApp HP ibuke. Ndang, cepet tak enteni. Buke wis teko lapangan besole iki lho, Ga. Ndang, cepet. Gek ndang. Buke puwenteng arep balik puanas sih lho, Ga. Ndang. Iya, Ga. Ya kuwi bener. Heeh. Lho kok fotokopi iki piye to, Ga, kowe iki, Ga? Dokumen kuwi mau lho, Ga. Kok fotokopi iki piye to jawane iki? Kon fotokopi dokumen malah kopi iki lho, Mas. Gek atuh-atuh gek piye ngene iki lho. Masalah piye? Ngene iki dihubungi ra kena-kena iki lho. Wes atuh-atuh masalah dirge. Ngene iki lho. Gruwegeten aku jaman ngene iki. Balik neh. Ayo balik. Mulai. Lah piye kon fotokopi dokumen malah kopi iki lho. Jan masalah